Bagong Salina, le Salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo Togok. Togok tenan tak catut cangkeme tenan. Ayo sapa-sapa karo dicatut cangkeme. Marai aku ora iso Salin. Ulun puja bali kaya wingi une kowe Bagong. Dan ini kok suwe banget om yang ngarasain we. Wah, sajae wulet tenan. Togok legawe jam tenanan ini. Nanti angel disalini. Ayo kesalin, kalian, kalian orang kaya bocah sini. Halo. Guru. Wis saka jagat budal marang kayuwangen, rasaku wis manjing ana ing rasa ikhlas. Tegese sak mangsa-mangsa pancen kowe mburu marang kesenengan, sak mangsa-mangsa pancen adiku Manikmaya wis ora iso dindakake. Nggonmu duwe rasa gething keburu sengit karo Semar. Nganti mentolo arep midono kelawan Semar. Tak ikhlasake aku rapopo. Ning kaya ngarep aku saguh nyembah karo Bathara Guru. Sing angka loro yen sakwise aku nglakoni aku njaluk kowe utusan karo sawijining dewa anakmu supaya mudhun ana ing papan pernayananku Bagong maringna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala men supaya kasembadan penjangkane anakku. Tiwas tak rewangi totoh kaya ngene ning nek kowe ora maringi apa sing dikarepke Bagong lah aku ya ora lila. Ngono. Mula sing sak traju sing sak bobot nadyan sak temene bobote ora padha. Ning tumrap kowe yen toto anggap bobote padha antaraning Semar lan Woh Pertangga Jiwa lan Dipa Nirmala aku ora apa-apa. Dasare aku ya wis kewawogen urip ening jagat. Aku wis kewaregen nyawang marang polah tingkahe menungso ingkang wis pancen wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kakang Semar. Piye? Nuwun sewu. Jebul sasampunipun kula prapta wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Ketingalipun wonten daya ing ngamalik dateng pemanggih kula, Kakang. Penemu sing piye? Ingkang sekawit kula menika tansah gedheng kalian Kakang Semar. Krana rumaos kula satunggiling titah ingkang boten nggadahi tata krama kaliyan nalindraning para dewa menika namung Kakang Semar. Nanging sareng dumugi wonten ing Datulaya utawi Bali Martya Kunda Manik tumuli tuwuh raos tresna asih kelawan Kakang Badranaya. Mila sarawipun Kakang Semar wonten ing Kayiwangan mboten badhe kula patrapi paukuman nanging malah kula rengkuh kados dene nalika kula lan Kakang Badranaya inggih Kakang Ismaya tansih sami-sami gesang wonten ing Kayiwangan Kakang. Kuwi tenan apa piye? Lair batos monggo kula aturi amriksani dhateng manahipun ing ngrayipun Manikmaya mboten wonten ceceking raos kula nggadahi raos gedhing keburu sengit kalian Kakang Badranaya. Syukur yen ngono dewa ngelingake marang kowe Manikmaya. Syukur Gusti wis maringi pepadhang kelawan atimu ingkang sekawit katon peteng ingkang sekawit katon nglamuk. Neng bareng tekan kene kowe duwe penemu sing kaya ngono. Syukur lah terus. Apa pancen kowe ya arep maringake apa sing dijaluk dening Bagong? Bagong menika atmajanipun Kakang Ismaya. Ateges menika tasih kula warga kula piyambak. Ateges menika ugi tasih atmaja kula piyambak. Destun menapa menawi kula boten maringaken pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala.
ingkang sak nyoto kathah tukulipun wonten ing kayiwangan. Menawi Bagong namung betahaken setunggal pelemper tangga jiwa lan setunggal jambu dipa nirmala, kula kinten boten ngelongi dhateng menapa-menapa ing mapan wonten ing kayiwangan kakang. Hatiku seneng manik moyo. Ya ngono kuwi sing dijenengi nalindraning para dewa, adil para marta. Yen kowe duwe watekan sing kaya ngono kuwi janjane titah ki ora usah mbok surung-surung tok kon nyembah kowe. Mestine wis padha kanthi ikhlas lahir batin bakal nyembah kelawan kowe manik moyo. Kawer kenceng laru dayang pak pong syukur di. Menawi jenengan ndika tumuli anget dateng Purwodaksina. Kula nderek remen. Adi guru sampun ngrumaosi bilih menapa badhe paduka ketindakaken menika mujudaken satunggiling kalepatan. Mila tumunten mboten sios dipun tindakaken malah sak mangke Kakang Semar mapan wonten ing Suralaya karang kados dene kadang nalika paduka tasih sami sugeng wonten ing Kayiwangan. Kakang Rodo kasinggihan mekaten Kakang. Syukur. Tentreming para dewa mahanane ayeming para kawula. Rukuning para titah ing mapan wonten ing Martapada di kasinggihan mekaten Kakang Rodo. Mila ingkang saking menika Kakang sak mangke mboten namung Bagong ingkang badhe kula paringi pelemper tangga jiwulan jambu dipa nirmala. Nanging kelebet Kakang Semar nola gareng menapa dene Petruk ugi badhe kula sugata dedharanipun Kayiwangan. Jernyatanipun Kakang Ismaya menika ugi tunggiling para Jawata Kakang. Ya. Matur nuwun nek kuwi tok lakoni kanthi ikhlas. Nolo gareng dalem Pak. Petruk pripun Pak? Arep diparingi pelemper tangga jiwa karo jambu dipa nirmala. Wah, ayo iki to. Monggo jarene piyai pinter, sapa sing darep pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala iki bakal kena lara luputing pati. Weh, awak dhewe ora iso mati. Ya iso nek baterene entek. Dengkulmu mlocot ora. Omongan kok sarwa ora. Wis pat ngrasake ya, Tru. Kaya ngapa ya rasane? Ya paling mung kaya pelem gadung. Aja sembrono, Petro, pelem pertama jiwa ki ya. Legine ora ana sing ngungkuli. Oh, ngoten. Kali pelem anu apa jenenge iki? Aroma manis. Wah, legi pertama jiwa. Oh, kali pelem sengir. Wah, legi pelem pertama jiwa. Kali pelem napa jenenge iki? Pelem rapia. Wah, pelem tangga jiwa. Kali pelem sing di blaster. Wah. Legi pelem tangga jiwa. Kali pelem wah. Oh, disipi to reng ora. Ya wis pian mangkel aku wae. Wah, urung tau ngrasake kowe wae. Nah, ingaten badhe kula aturaken Kakang. Iya. Nek kowe ikhlas ya tak tampani, tak pangane kanthi lega-legawane ngatiku manik moyo. Indro ulun jaluk pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala engga wis ulun cawisake kanggo Kakang Semar lan saat majane boyongen mrene Indro niki istaken dawuh paduka Hyang Adipu kulun. Menika Kakang sawetawis pelemper tangga jiwa lan jambu dipa nirmala monggo kula aturi ngrahapi Kakang Semar. Iya matur nuwun. Nala gareng iki lho wis dimanggake karo pamanmu manik moyo. Waduh, wah kuning-kuning kaya ngono to. Jambune ya wah melenis-melenis kaya ngono ya. Wah, ya jambu nek yahene iki jan mbruk rasane. Nyenengke. Ha iya. Kuwi mesti ditokon mak tu embel ya, Tru. Ha iya. Aja do rebutan. Ayo padha dipangan bareng-bareng monggo guru ya wis ngeparengake. Monggo Kakang Semar. Kula caosi kamardikan. Nah, monggo Kakang Semar. Dipun rapi sak sekecanipun Kakang Badranaya. Rahap ki Lurah Semar Badranaya, ki Lurah Nala Garing Tuwin, ki Lurah Petruk. Samyang rahapi pasugatan ing ngcaosaken dening Wang Pikula manik moyo kelawan ing ngroko Sang Hyang Ismaya. Parang dening mangke Lurah Semar mus mangerteni gelagat pasemoning Sang manik moyo parang dene kendel kemawon Sang Hyang Jagat Girinata nalika semanten wis
maringi daru beksi wiso miwah racun ingkang neniwasi madyaning pelembertangga jiwulan jambu tiponir molo dupi den dahar dining polo kawan sumerbet kang panon plak kapi doro datane ngetpur waduk sino kagiat kadro kasan iwang mikulon Bathara Narada wau. Yo. Wah, panjenengan menika pancen wah. Nuwun sewu lho, kula menika sampun remen panjenengan menika sejaipun sampun nemut Purwadusina. Nanging sarang pelepertangga jiwa jambu dipun oleh dipun dhahar dening Semar Nala Garing lan Petruk. Lah kok sami bengok-bengok. Tumunten sami katriwandan boten eling Purwadusina. Aduh nyuwun sewu lho, nyuwun sewu. Panjenengan menika sampun napus krama kaliyan ingkang raka piyambak inggih miyos Sang Hyang Ismaya. Ngantos kemekaten kedadosanipun. Menika dos pundi menawi mangke wonten tantrimanipun ingkang akarya jagat tentu pindah paduka Adi Prawi Bandagara menika ingkang badhe nanggal sinten to Widi? Kakang Nrada. Prawi. Niat kula pancen mekaten. Krana kula tida-tida menawi Kakang Ismaya menika kula pejahi sarana pusaka kadewatan kula pitados mboten badhe wonten ingkang mempan. Nanging menawi sarana kados mekaten badhe kelampahan panjangka kula sakmangke sampun mboten wonten titah ingkang boten purun nyembah tuwin boten purun tata krama kalian pun manik moyo sayekti lega manah kula dados dewaning para dewa. Walah panjenengan menika sarak dewaning para dewa kok pakartinipun sados mekaten menika dados pundi? Angkara murka budi candala. Walah menika mangke badhe ngembet kawontenanipun jagat badhe geger amargi kaperbawan panas sumuk sarta kekiyatanipun angkara murkanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun Kakang Nrada menika perkawis kula. Kakang Nrada sampun paring dawuh mboten badhe tumut-tumut mboten badhe melu-melu. Kula sampun nyarujuki. Mila sampun ngantos kekathan anggen paduka paring pangandikan. Ala becik bener luput bungah susah manik moyo ingkang badhe nanggel. Ah, kula taleni pendika panjenengan. Nek ana apa-apa ampun sambat Bathara Nrada. Indra, kula nuntun timbalan. Kakang Ismaya lan atmajaning kawis ora eling. Bandanen tangane kerincungan sikile papano ana ing pinggiring kawah candra dimuka sak mangsa-mangsa mung kari glundungake cemplung ana ing kawah candra dimuka Indra. Giris ati kula. Nyumuri pelampahan kados mekaten menika kok melang-melang kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbak. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang ngregeti dhateng kasucen Kayiwangen. Panjenengan sampun nindakaken suwiji-wiji ingkang damel kucem asmanipun Adi Pramesti Bathara Guru ning panjenengan mboten kraos. Namung bulu dhateng pepinginan ingkang nyatanipun menika mangke badhe damel srana anggen paduka badhe kejlungup wonten juranging kasangsaran lan kewirangan. Inggih, badhe kula tanggel. Ah, panjenengan pancen angel dikandhani kok. Heh, lah pripun tadi kok dados mekaten menika kawontenanipun? Upami dinten menika mboten wonten ing ngemalesaken dhateng Kakang Semar ning hukum karma menika tumindak lho, badhe kula tanggel. Waduh dan tobat-tobat. Apa-apa kok didodo, apa-apa kok didodo. Mengko durung karuan wis kelakon. Lelakone kelakon ana. Imbal balike panjenengan mboten saged dodo dhateng kawontenan. Ah, sampun kula mboten tumut-tumut. Assalamualaikum. Sapa iki kok? Kori selo mateng kok didodok iki lho. Walah. Bukulun. Kula ingkang ngabdi pun satriya ing Madangkara. Raden Janaka, Raden Brahma Kumbara.
kula ingkang sowan ngabiyantara Bu Kulun nalikane raeng dalu wong aku mang sanya mati sirap kang pa kawano satoyo sudar sono gong iki apa iki lho ra ono apa Janaka edan iki ngapa iki Kakang Brodo menawi menika rak kados titah panengah Pandhawa ha inggih lah kok kaya ngono iki lho kok nggawa glutrekan barang. Wah, lah menika pripun iki? Sampun Kakang kula ingkang badhe ndangu kulub Arjuna padha kanthi raja sak praptaniro nggir Janaka. Asu anu. Amit pasang kaliman tabek. Tinebena ngila duni dumawaing tawang-tawang Pukulun. Ingkang wayah pun Arjuna ngaturaken bekti kula kunjuk ngarsanipun wangadi Pukulun. Ya Janaka luntampa pangestu luntampanana Janaka kula cancang pucaking remi weni weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cah yo cahyo nur cahyo ndadosaken giri patemboyo. Yo Arjuna giri patemboyone sapa kula piyambak mboten mangertos Pukulun. Janaka padha raja sak prakta kita Pukulun Bathara teko Narada Narada wilujeng niring sambi kula bektos kula kunjuk Pukulun. Bekti iki aja dibasake, bekti ngono aja bektos. Inggih. Ulun tampa. Pangestu ulun tampanana nggir. Kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan Pukulun. Ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Nun inggih Pukulun. Arjuna wonten dawuh Pukulun Bathara Manikmaya apa to sababe dening kita suwanana ing kayiwangan mboten wonten sebab akibat ingkang jalari kula suwan wonten ing kayiwangan namung nampi pelaporanipun saking sekretaris desa menawi Kakang Semar lan sedaya para putra putranipun menapa pasang giri kalersen kabuyung wonten ing kayuwangan Pukulun. Iya Arjuna apan kepara nyata lamun Kakang Semar ndak boyong marang kayuwangan menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun arta nyuwun priksa Pukulun. Kenging menapa Kakang Semar dipun boyong wonten ing kayuwangan kenging kenging amarga ana bab ingkang bakal ulun tibakake kelawan Kakang Semar menika ateges menapa satunggiling prahara utawi perkawis pidana pasal 323 ingkang dipun lampahi dening Kakang Semar menapa kedah ngelampahi kalih dosa wulan. Oh. 26 wonten lebeting pakun jaran minangka eks
narapidana kan di kasus penusukan. Iki kok sajae kaya udu Janaka iki. Janaka omongane kok teng pletot ora karo-karani sak penake dhewe iki. Menapa nggih mekaten Pukulun Arjuna wonten dawuh Arguru. Kakang Semar ulun piji mangarsoma sabab bakal ulun patrapi pidana. Pidana menapa ing badhe kapatrepek ketek jatim kekecep Pukulun. Ora lek kejaba mung pidana pati. Sabab Kakang Ismaya ora nate nyembah kalawan Bathara Guru, mongko ulun alindraning para dewa. Ora pantes urip ana ing alam padhang. Kakang Semar kudu tekaning pati sabab wis ngasorake derajating Bathara Guru Janaka. Mboten nginten babar pisan. Menawi paduka Pukulun kados mekaten lampahanipun. Eh Janaka kuwali. Raine nang kene ora ine nang kono. Dumeh rambute dawa to digebeske. Pukulun menawi ditelo mekaten kula mboten narimaken menapa ingkang dumados kaliyan Kakang Semar inggih Kakang Nayantaka inggih Kakang Sarunsari Budana nang ngono. Juru diapunta prasanta inggih sang bujo gati inggih bujo krama. Kula mboten narimaken Pukulun, kula mboten trima menawi paduka Pukulun mboten menapa menika mangsulaken Kakang Semar wonten ngarsanipun ingkang wayahipun Raden Janaka. Rawe-rawe kula rantas malang-malang badhe kula putung Arjuna. Arjuna wonten dawuh, wonten dawuh. Yen ngono kita wani kalan panjenengan ulun. Mboten ateges kula badhe wantun kalan panjenengan Pukulun namung pakartinipun Pukulun ingkang sampun nalisir saking angger-anggering kautaman minggu saking dedalan. Kula mboten narimaken. Hae bener Janaka nek ratok waneni kok sak pinake dhewe ora. Yen ngono kita wani kelan panjenengan ulun bakal ulun katutake dosane. Pukulun wonten tetembungan dudut ngatur sulung luntung niki. Menawi panjenengan badhe ngatutaken menapa ing sampun badhe kula-kula mboten ajri kan panjenengan Pukulun guntur geni guntur angin sirnakno Janaka. Pukulun sarang panjenengan ngedalaken guntur geni guntur angin kok widodari sami bubar piyambak-piyambak menika badhe wonten pundi Pukulun? Ah widodari iki nek yaene do kepuyuh. Lilan ana kula nderek. Heh. Ora kena. Pukulun sampun dangu kula mboten sumerep. Sampun wonten tigang wulan menika Pukulun. Saben dalu mboten sobo wonten ing griya Pukulun. Kakang Toto, punapi? Lah kok aneh. Guntur geni guntur angin kula dawuh namung mapan wonten sak nginggil kula mboten purun andilat. Inggih menika jejeripun Janaka satemah lebur tumpur tanpa dadi. Pukulun guntur geni guntur angin sak menika sampun sambet pas derekan kalian kula. Mila mboten badhe wantun mejahi dateng kula Pukulun. Arjuna kula wonten paring adawuh Jestri Sula lakon bedah dodo kita. Monggo kula trinamaken Pukulun. Menapa inggih menika badhe numusi panjenenganipun Kakang Kaneka Putra. Pripun? Jestri Sula mboten tumama, Janaka malah ketingal mesam-mesem kados mekaten. Wah, lah kok elok bocah iki. Lah kok dadi kaya ngono kekuatane. Pukulun panjenengan dawahaken menapa menika naminipun?
Jestri Sula. Jestri Sula kula mboten kraos Bukulun. Lah banjur aku kudu piye Janaka menawi kita panjenengan Bukulun mboten ngunduraken Kakang Semar lan sak anak-anakipun. Bukulun kula mboten nerimaaken. Paduka Bukulun tetep badhe kula ajar legane ati kowe. Pukulun Bathara Narada panjenengan kula katutake. Kosek aku ki ra melu apa-apa. Aku ki malah mau ngeleke Bathara Guru aja tumindak kaya ngono ning wis dipaido. Wis ora kena tak eleke. Aku ki dadi ra melu-melu. Mboten tumut-tumut. Ora. Oh inggih sampun Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Ya ora dadi apa. Pukulun betoses. Lho. Dewa kok jaluk ira kok iki dewa ki ora udut. Dewa ki memang jambu dewa Dewala, pelem pertangga jiwa ora udut. Mboten ses. Ora. Bringosen kok ora udut. Apa kuwi? Wong lanang apa? Wah, lah trondolo ki ora. Ora jane kowe nyuwara, nyuwara. Pukulun. Coba, kowe nyuwara aja gedhe-gedhe, ning kaya swara biasane. Pukulun. Pukulun. Nah, candak kowe. Ora iso ngapusi kowe, ayo. Asem iki cah cilik angel dapusi iki. Cah cilik dekulmu kowe ora. Ayo kowe dadi sandangane iki sing akon sapa? Ora, ora nggo goleki bapake. Nek bapak nganti tekan riki dipidana ali Pukulun Bathara Guru kula kelangan bapak ali kakang kula, kanca kula sapa? Ah sing ngandhangi kowe Janaka sapa? Anu, si Tomber, anu. Togok. Takal lah, takal lah. Ngapura ya, anak-anak buahnya loro yang gini. Nanti tak sebut jeneng. Walah, sing nyandangi togok. Ya nu ya, ya nu nge. Walah, mula kok ya duwe kekuatan munggah neng kayangan. Pripun neng Pukulun, bapak kula temu di. Bapakmu neng pinggir Candra di muka ana. Tulung ana. Dibanda karo Pukulun Bathara Guru. Wah, jan setan tenan kok Bathara Guru. Kang Semar. Terus Ndara kula Ndara Janaka den sampeyan kok nyusul mriki? Nyuwun Kakang. Mergo rasa tresnaku karo kowe Kakang aku entuk sasmita metu medal anu aku entuk sasmita metu dalaning impen surat kabar yento Kakang Semar dicekel keamanan kayangan saiki mapan ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka Kakang kowe dibondo karo Bathara Guru nggih Ndara Nala Garing dalem den kaya dibondo nggih kaya kirik wes Petro kowe ya dibondo. Nggih, Ndara. Podho tak uculi. Muga-muga kasembadan panjangkaku ngunculi Kakang Semar Nala Garing lan Petro kanthi kinurmatan kelinci ucul. Pun pokoke kanggo kinurmatan apa-apa kula nderek. Waton kula diuculi. Syukur
matur Kakang Semar yen kowe wis iso ucul. Matur nuwun, Ndara. Ora dadi ngopo. Matur nuwun nggih, Den. Iya, garing. Tiba padha-padha. Matur nuwun, Gus. Iya, Petruk, tiba padha-padha. Lah terus Bathara Guru nendi? Teng pundi niki? Bathara Guru wedi karo aku, Kakang. Oh, kok saged wedi? Mergo tak wedeni. Hadi, hadi. Iki kok kaya ora kaya biasane to, Gareng? Sik. Lah, periksane. Ndara dalem anu opo, Gareng? Waduh, Ndara jana. Malam Kemis digeret Larasati. Malam Jumat digeret Manuhara. Malam Setu digeret Sembodro. Malam Minggu digeret karo si Dresana. Nggih. Minggu sore suntik. Terus sapa terus? Ayo bedhek-bedhekan aku ngerti kowe ya. Mbok tak rasah ngono rasah diambu wae awake. Wong bocah kaya ora tau adus. Nek adus mung bareng sura. Edian Petre kowe mambu apa? Mambu apa mambu apa ambune kaya ngono kok. Pancen aku ora ganti celana dalem itu. Ya anggrek ngene iki. Ndara? Ndara? Apa? Wah. Modiar kowe iki nduwer, Pak. Trembelane anak kok wani karo wong tuwa. Nek ora aku sing nyelametke. Kowe iki ngono sadari sapa? Hah? Kowe sing ngandhaki sapa? Togok. Lho. Bapak budane kayangan mau, aku bingung terus sowan Togok. Ayo piye meneh? Iso munggane kayangan sirku mung arep nyelametke bapak karo Petro karo Gareng kuwi. Matur nuwun nek ngono aku seneng. Janaka kowe aja mudhun ning jagat. Keparingipun Iwang Pikulun kura-kura ninja kados pundi. Ngawur banget. Pulun rada dundang kura-kura ninja. Ora penak wae lho le omong iki. Kowe lungguh nang Silakanda Waru Binangun. Hah? Lungguh ning dampar kayangan. Lha terus mangke Pikulun Bathara Guru menawi marah. Iwang Pikulun manek kaya iki nek cedhak ana ing jagat kae mergo wis kerepotan ga iso mikir ga iso bingung penggalihe. Tumuli mengko mesti nyuwun tulung karo titah. Lah sing dijujuk ora ana kejem ngomong Pandhawa. Pandhawa engko munggane kayangan karo Iwang Pikulun Bathara Guru nek kayangan ana sing lungguh dampar matek wis ora arep piye-piye. Bener tumraping Kakang Trada. Kok Kakang Pikulun Trada nanging bahaya tumrap kula. Kok bahaya? Menawi Pandhawa minggah wonten ing kayiwangan ateges wonten Raden Janaka. Menawi ngertos kula wonten mriku Raden Janaka beto jemparing kula dipanah. Sampeyan seneng nek kula bolong awake. Bener iki. Aja wedi mengaku sing ngampi-ngampi karo kowe wis rasa sumelang. Ngono. Nek Janaka nibake panah karo kowe, mesti ora bakal tumama wong kowe iki lagi kesinungan kadigdayan kaya ngono, Bagong. Jangan sekali-kali mengatakan nama Bagong. Siapa itu Bagong? Saya tidak kenal. Di sini yang ada Raden Gatotkaca. Ah, kleru. Weh, sama Janaka, Janaka. Wah, kita wis walus, slip. Wis alus wae kleru. Wis aja kuwatir ayo Janaka. Monggo Kakang Trada kula dherekaken kecilian ketara suarane. Rada gedhe. Monggo Kakang Trada kula dhere. Ah, ngono kuwi rada wangon. Ayo.
dadi wis nganti suwe banget Kakang Semar lan saat majani kabeh ora sowan Praja Ngamarta. Marata coba tak takoni Dimas. Yo. Apa Syadi tahu paring pangandika ing natoni marang atine Panakawan? Nadyan aku ki wong bongol. Nadyan aku ki wong kau. Ning pendak-pendak aku guneman karo Panakawan, mesti tak ati-ati aja ganti gawe kogel kagelan ati ning Panakawan. Mergo Werkudara ngrumangsani kahanane Pandhawa sing nganti kaya mengkene mergo labuhaning para Panakawan. Bener ya, Yi? Yo. Syadi dieling-eling apa tau tate paring mangandikan sing gawe kogel kagelan penggaling Panakawan? Durung. Ning sing tak jubriyani mung adiku Jlamprung. Mergo panjenengane utawa adiku Jlamprung kuwi pendak dina sramung karo Panakawan. Mbok menawa ana tembunge sing ketrucut, ana tembunge sing ora disengaja nganti dadi tatuning atining Semar lan sanananane. Mula takonana Janaka kuwi Arjuna kula wonten maring adhem. Apa Syadi gawe kogel kagelan penggaling Kakang Semar? Koko Prabu. Kados menawi dipun ngendikaken Kakang Mas Werkudara, sak saged-saged kula mboten badhe tumindak ing mboten sak mestinipun kan para Panakawan. Jernyatanipun Panakawan menika Koko Prabu pirsa piyambak tansah anuntun dhateng gesangipun pun Arjuna. Ya, muga-muga ora ana sing gawe tatu ati ning para Panakawan Werkudara. Ngaturaken bekti ya Kresna Luntama. Guru hakeku aku aturke bekti. Ya Werkudara ndak tampa pukulun kula ngaturaken bekti Arjuna. Ora kaya kadang kita kekarone ngaturke bekti lawan panjenengan ulun tak tampa. Nanging ora kaya jeneng kita Janaka kebangeten. Nggon kita ngorek-orek marang pasuryaning para dewa. Apa bakal niat ngongasake kaprawiran? Oko bakal niat ngias sarta ngilani marang Bathara Guru. Teka nalika semana kowe sowan ana ing kayiwangan wis gawe wiranging Manikmaya. Dina samengko ndhisiki laku lawan Manikmaya. Prapta ana ing kene, apa isih kurang nggonmu gawe banger bacen asmaning kadewatan? Apa isih kurang nggonmu ngina marang para Jawata Janaka? Estu mboten ngertos kentang kimpuling lelakon. Pojok mlereting kahanan teko paduka ndukani dhateng ingkang mayapun Janaka. Lepat kula menapa pukulun kula aturi paring dawuh. Mangke kula ing badhe sagah anebus lepatipun pun Arjuna. Janaka, kita munggah ana ing kayiwangan gawe wirang panjenengan ulun. Malah nalika semana kita wani kalon panjenengan ulun sekecap padha sekecap tumiulun tibani guntur geni guntur angin nanging eloke mbuh saka dayane ngapa guntur geni guntur angin ora tumama marang jeneng kita malah cestri sula pusaka kadewatan ingkang ngampuhi kagila-gila ora tumama ning badan kita tumuli kita ngoyak lawan panjenengan ulun ulun lumaku melayu saka ing Suralaya ing cipta golek papan pendelikan malah ning kene ketemu karo kita Arjuna yen ngono kita pancen menungso ingkang mulang sarak waningino marang kadewatan maringece marang kadewatan ulun Arjuna ora ana pangapura kanggo kita kejaba ngulun cemplungaken ing kawah candra dimuka aku sing adili Werkudara Werkudara Mas.
Kosek to Yayi aja kesusu to. Sing jeneng wong tuwa ki tumindak mbok nganggo petong ora sak penake dhewe. Wah, setan. Sing ngundi adi ya Janaka. Dumeh dadi lelanging jagat lancuring bawana, dumeh dadi wong ngampuh. Nganti wani munggah ning kayangan. Kosek to dipetung dhisik, ora perlu dipetung. Sing paring dawuh guru kakekku, tangeh guru bakal guru karo titahe. Ondene pecahe ndase. Kok sikek to ora ngawur kaya ngene Werkudara. Kulun sewu Bu Kulun. Sampun ngantos menika mangke damel dredah antawisipun Werkudara kalian Janaka. Kulon kula wau paring dawuh menawi Janaka minggah wonten ing kayuwangan menika leres. Iya. Nyata blegeri Arjuna. Mongko nyatanipun kula nuwun sewu, Janaka menika mboten nate pisah kaliyan Kresna. Wiwit kala wau bidal saking negari Ngamarta kula menika sareng kaliyan ngadang kula pun panengah. Nanging nyatane ana ing kayuwangan ana wujud Janaka. Nanging ngaten sakmenika ngateni mawon. Monggo dipun buktekaken. Pukulan ngaturi nganti ingkang wayah tetiga dateng kayuwangan. Ayo, yen kita ora percaya karo panjenenganipun Kresna. Lilanono kosek aja kesusu. Menungso ora tatanan keparat ngembar rupa karo Janaka pengen tinju ngakirat nyawamu. Janaka lagi topo. Ya aku tak omongke nek lagi topo. Mana begawan? Cipta plempem. Oh ya. Iya. Arjuna, juga ronggon kita topo Janaka. Wila dalah, topo bareng to Werkudara. Wah, sopo kuwi. Cengengesan. Lah kuwi apa ora arti yo? Ora. Sawangan nganggo permana jati kok kuwi sapa ngono lho. Nun sewu ngantos kados mengaten lampahanipun kuwi kados pundi Bu Kulun? Panjenengan kedahipun nglenggana dhateng lampahan ning sampun panjenengan lampahi nek nganti kayangan nggo jag-jagan tiang-tiang menika mestinipun Bu Kulun menika nggadahi kalepatan. Mestinipun lho kula mboten nuduh dhateng paduka Hyang Bu Kulun Jatimurti. Menapa tasih badhe niat gadahi pangarti mboten sae. Dipun kula tak nyuwun pirsa. Lah kene iki mek muncul Janaka ya. Kocar-kacir dina sapa-sapa pateni, sapa-sapa pateni. Panjenengan menika dewaning para dewa lho dipramesti. Panjenengan menika datu minta ingkang sae. Supados patuladan, dados patuladan para titah ing gumlar wonten ing jagat. Lah wong ora luput, semar ora kleru, gareng ora kleru, petruk ora kleru kok dibondo, diracun. Nek mboten Janaka menika ingkang milu jengaken Semar kalian Petruk kalian Gareng, ah, kayangan saya geger tinimbangane geger sak menika.
Kukulun betulun rodo kulo menika Janaka. Iya kusik, kowe sabar sik, aja kuwatir. Ning sing tanggep Janaka iki dhisik, mengko kowe gampang. Nggih. Koko Prabu wis manuto. Nggih, ngestahaken dawuh. Edianten. Koko Prabu menapa kepareng kula jemparing saking mriki. Kusik to aja tok panah. Kontal tenan kae. Kusik Janaka kusik iki ora ngene iki ndak ora rampung. Adan. Namung malah kula saya wirang, kula menika saya getun. Teko Janaka kok saged menang kaliyan kula menika panjalmanipun sinten? Menika Janaka kula beto saking jagat minggah wonten ing kayangan. Lah, wong ki nek angkara murka pakartine mula paningale peteng. Wong ki nek tumindak elek, ora iso nggunakake netra batin. Ming peteng dedet limengan mergo ora iso weneng atine, ngaten. Sampeyan digo dolanan karo titah ya ora krasa. Ya mau mergo titah menika pancen lagi winawong dening dewane. Dibantu karo dewane. Ngaten? Nggih, Kakang. Badhe ngerpreso? Badhe ngertos? Kula badhe ngertos. Teko Arjuna ingkang wonten pingking panjenengan menika kenging guntur geni guntur angin mboten menapa-menapa. Kenging pusaka Cestri Sula mboten menapa-menapa. Sinten ingkang ngemong dhateng Janaka menika? Ah, wong iki nek peteng ora iso nyawang. Lha trimene sani iki. Ulun ingkang ngomong lawan jagate Arjuna, guru kita arep mboya trimo. Ulun sepinten kelepatan kula diagung pangaksama. Ya mergo saka panggresahe Ismaya. Pasambate Ismaya nalika mbok bondo ning tepining candra dimuka. Wekasan ulun tumiyup sangka ing ngundhar-andhir bawana manjalma sajuga kelawan anggane Raden Janaka. Ya Raden Anglingdarma. Edian nduwer iki karo Sang Hyang Menang ya wani sembrono. Ning Darma dengkle atos kuwi ora. Nggih, pukulun kulun nandhang kalepatan. Ismaya gumelar ana ing jagat sayekti mesti nitah dening purbaning Wang Mahanasa minangka dadi pamomong. Manikmaya marata gaki saiki petungen. Kaya ngapa rekasane Badranaya, kaya ngapa rekasane Semar. Ing mesthine urip ana ing kayiwangan kudu manjalma urip dadi titah. Mongko mung tukang pamomong, mongko mung pono kawan. Apa kita kepengin ngrasake dadi kaya Semar? Yen ngono ulun ningkang bakal malik jagat. Ismaya dadi Jawata, Manikmaya dadi titah. Mboten pukulun, mboten. Kula sampun ndodho ing kalepatan. Mula aja gampang lupute kelawan Semar. Semar kaparingan panguwasa, ora wenang nyembah kelawan Bathara Guru, ora wenang tata krama kelawan Bathara Guru. Kuwi wis sak mestine. Aja rumangsa dadi dewa nalindraning para dewa terus kumawasa sapa-sapa kudu nyembah. Nanging ana pitunganing Wang Mahanasa ingkang ora diwenangake nyembah kelawan jeneng kita. Inggih, Pukulun. Sepisan jiki ulun pangapura. Angka loro kita mbaleni keluputan aja takon dosa. Ulun pribadi kang bakal maringi pangukuman kelawan jeneng kita Manikmaya. Inggih, Pukulun nyuwun pangapunten. Dene kapindho kita kudu maringake pelem pertangga jiwa lan jabu dipun nirmala. Gangsal 15 kilo. 15 kilo Bathara Guru. Edian. Nembung pelem kok 15 kilo ya. Tekor bakule ora. Wah, wis. Yen kita ora maringake aja takon dosa. Ulun ingkang bakal matrapi pidana kelawan jeneng kita. Nggih, Pukulun. Sewu-sewu kalempatanipun ingkang abdi tadah wadono. Kula nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kata Pukulun. Mboya dadi ngopo? Wis ngono Manikmaya. Ulun kundur makayangan. Ingkang sak banjuri apa ingkang bakal kita tindakake, kita maringi pelem pertangga jiwa, nanging uga kita ndak jaluk nyuwun ngapura karo Bagong. Pukulun,
kula jejering Jawata apa ngatasé dewa duwe keluputan ora gelem ngapu nyuwun ngapura karo titah luwih dhuwur derajate luwih jembar kesabaran yen to ana dewa ingkang nyuwun ngapura kalawan titah yen to pancen dewane luput inggih kula ngestakaken dawuh wis ngono wae Bathara Guru ulun kondur makayangan Bukulun menapa mboten manjing wonten angganipun ingkang abdi malih wis cukup tekam semene aduh Bukulun bakal hancur saya Bukulun mboten wonten kekuatan ingkang ngayomi dateng kula Bukulun suram-suram tiwangkara nggih modiar ta ora diayomi arep kula Bathara Wenang wis ora bakal duwe kadigdayan deplok karo Ndara Janaka Bukulun kula aturi paring dawuhan Raden Janaka sampun ngantos mulasara kalan kula Arjuna wonten paring adat aja pisan-pisan gendak sikara kelawan Arjuna ingkang iki inggih iki mung sakderma nglakoni wondene ingkang nyipta ya kuwi wayah ulun Catugoro ya Tejo Mantri ngestakaken dawuh badhe kula estakaken dawuh paduka Hyang Adipu Kulun Bukulun ingkang inggil menika mencereng terus mripat nyuwun tulung Bukulun Werkudara nggih aja nganti miloro karo Arjuna iki ya nggir yo wah setan Bukulun panjenengan dipun sebut setan ora jan ngerol tenan iki saka ngarep tekan rampung kok ora ana ora tanpa bagong-bagong terus tekan meh bubar kaya ngene iki wis ulun kundur makayangan Bukulun Bukulun iya mangke mawon Bukulun menika tasih wonten soto Bukulun ulun boya doyan soto Bukulun mlari ngertos napa bedanipun soto kali siti Bukulun aku aja kurang ajar ulun ngerti bedane mergo ulun dewa iki pancen setan tenan kok iki iki sapa-sapa jagojek kok ya gelem kabeh ngono lho wah wong kok ndugalku rasane kaya ngene ulun kundur makayangan Kakang Rodo, kenapa? Arjuna menika ki nen mandhap saking pelenggan. Ya mudhun sekali go kali mudhun-mudhun iki karo dengganmu. Lam-lam perjiwatan. Baya mirah baya ingsun. Sun permak dadi andika. Sing arep dipermak ki apane? Rite Bukulun. Bukulun Bathara Guru. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya, Arjuna ulun tampa. Kula bakal ulun paringi pelemperta anggo jiwa lan jambu diponirmala. Inggih, Bukulun. Koko Prabu. Koko Prabu Ndlala Wati. Arjuna apa? Koko Prabu, kula kapangelan panjenengan Koko Prabu. Iya ya, Janaka ya. Raden Janaka rasuk diwangsul. Bukulun. Ora kowe iki ndang sapa? Bukulun sang hiwang pendek. Pendek jengkulmu kuwi. Bukulun sang hiwang menang. Bukulun sang hiwang menang wis bablas kok dadak diceluk. Ora keto iki ajeng diajar kali Janaka. Ora, ora. Kang Mas. Kang Mas Jodipati. Wah. Gue ampun sengol ngenten niku Kang Mas. Sing alus Kang Mas. Kang Mas Jodipati. Nggih. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Pangestuku tambah ono arep nampani pangestu ora. Nggih Kang Mas. Rene nyedak rene. Sampun mriki mawon Kang Mas. Bagong salina, le salin piye? Wong aku mau ya mung digawe karo togok-togok tenan tak catut cangkeme tenan. Ayo sapa-sapa karo dicatut cangkeme. Marai aku ora iso salin. Ulun puja bali kaya wingi une kowe Bagong.
edan iki kok suwe banget to mung ngarsane kowe. Wah, sajake wulet tenan. Togok le gawe jan tenanan iki. Nganti angel disalini. Ayo kesalin, salin, salin ora kaya bocah sini. Halo. Ngandel ora. Nek mau tok panah rak kowe getun to. Setan. Ngapunten nggih, Ndara. Soleh ora dibalehni. Kok malah guyu e? Oh, iki marai mangkel ning yo marai guyu. Bingung aku. Kok ndek kathok kaya ngono. Ana iki gane sampeyan mbiyen dhek sik lemu. Oh. Iki mbiyen nang tulisane SD Kepek Wonosari. Aku gumun lho bocah siji kok ora kaya Gareng ora kaya Petruk jan. Rumangsaku iki jane kepiye to? Bagongan. Tanpa nono plemertongo jiwa jambu dipo nirmono kinaryo syarat selono pambanguning desamu. Molas kilo lho? Iya. Wala mesra tekan 15 kilo barang. Wis ulun buntel sisa. Oh piye? Yeah. Ayo didum sak keluarga to Mir. Eh iso iso. Kok njaluk ora ning? Njaluk ono. Isine prek. Sing kok isine ora. Matur sembah nuwun Bu Kulon. Wah. Kanggo syarat srana pembangunan desa kula. Nek boten ngoten ndak ora rampung-rampung. Kae, ora ora pamitan barang to. Wis kecukupan karepe rak mulih diusung dhewe kae. Wis ben kok rak kesel ndalan rak ngelikar semaput. Wah, jan setan tenan kok. Pukulan kula nyuwun pamit. Iya ya Kresna sing ati-ati. Pukulan kula nyuwun pamit Arjuna. Ulun nyuwun pangapura mboten dados menapa. Aku njaluk pamit guru hakeku Bratasena. Kulo nyuwun pangapura, Kakang Semar, kulo nyuwun pangapunten Kakang. Eh iya iya wis ora apa-apa, lalekke lakon sing wis rasa ndadak ngiling-ngiling. Aja mulai piye ta iki urung rampung lakone. Iki isih dawa, iki isih gayeng. Oh, ora ngerti babaring crita nek yaine kondur. Iso rame iki. Iku aku isih bangun desa, mujudake desa ingkang gemah ripaloh jinawi. Terus aku nyuwun karo para rakyatku kabeh nek panjenengan sing percaya karo Bagong ya wis, aku dadi pemimpin ra masalah. Nek aku kleru do dielekke nek aku salah aku udah dielengke mergo menungso lumrah kedunungan ini lali salah hapus lan mati ampun kondur sih ini sih jejer bareng isi nonton sing bakal nyarusiku kegayuannya bako aneh sampean kondur sih rugi ora kecekel lakon nih mengke